Iya. Aku bocah-bocah nontonnya mikirna, awas. Punten-punten sing seguru seilmu aja ganggu. Bulan ini kudu mamerakan kesaktian, kudu mamerakan kebisaan. Bola hanya kanggo hiburan, diundang kalian tuan rumahan grup pimpinan Baridin Muda. Awas siapa wang, kaki cara lumpingnya siap-siap. Bakal tak laporkan kalian mantra ajian cara lumping. Ayo bocah-bocah secandak sesekali iki. Punten-punten kanggo wong eretan kula lan pampang dua kabeh mawon. Pilih wonten kula kesawan yen agunge pangapunten. Pangapunten kangge sesepuh wong eretan kula. Dudu pamer kesaktian, dudu pamer kebisaan, aja sebatas hiburan iki. Ayo sing manuta sira bocah. Yen dinakin sira bakal tak lebokakan kalian ajian suara lumping. Aja kaget lan kaget loh ya. Awas, bahwa sira bakal hilang kesadarannya setelah tak anjing akan tak lebokakan kalian ajian suara lumping. Awas, bocah nonton aja parak-parak nang no. Awas. Aji, aduh, ndas rara iki, aduh, ndas jadi cecek bocah, aduh, nalika waktu zaman bengen jaran lumping doyane gabah mangane beli, skin mah beda alam, jaran lumping doyane seblak, doyane roti panggang, doyane bakso sing pedes, bocah. Sing cilik wis dadi ilang kesadaran ewas. Tinggal giliran kang nomor loro. Bocah rada doblong iki. Anake sapa iki? Iya. Awas siap nok. Aja kaget nok. Tak lapokakan kalian jampi-jampi ajian jaran lumping. Wait. Iya. Wah. Sing menang mangger pawang. Sing menang mangger pawang oleh ngemek-ngemek. Rangga bagian dari bawang. Ampun, rada babuk gigi bocah ini. Siapa ini? Awas tahu. Waduh, rada abot bopongnya bocah. Waduh, aduh, mangane rong piring kan. Pengen seprit karo es, rokoknya Samsung. Sing malu kasih renok, ayo, awas, abe anak bocah 5 ini, sing tak pengen jaran lumping, awas, hei, awas, siap, wah, ampun, panas temen di bawah lagi. Awas, hilang kesadaran lagi bocah. Ampun, ayah, si padut si renok. Tinggal si Cimaning, sing durung tak akan awas. Ada
bangsane numpak jaran iki bocah. Ayo, siji maning awas. Siap, Nok. Awas aja kaget, Nok. Ini awakmu bakal mengelabokkan kalian ajian jaran lumping. Awas, Sok. Strike. Yeah. Oh. Ayo, sing manuta sirah dina ketok. Bawa isu niki majikan sirah. Ayo. Kanggo para penonton, bocah wadon kang ayu rupane kelima bocah wadon iki ilang kesadarane. Nalika waktu zaman bengen jaran lumping doyane beling karo gabah. Ya, karena zamannya zaman modern, ya jaran sekian mah kadang-kadang doyane ku martabak. Apa maning diendengi duit 20.000-an, apa maning eketan. Wis pasti gelem mas urunge. Jadi artine nyuwun partisipasi kanggo para penonton KB, hitung-hitung ngormati kanggo Bapak Daryono sekeluarga sing hajat. Saniki identik kalian acara atraksi jaran lumping, tembangnipun kang disuwun jaran lumping. Mangga mimi sindene disukani dini kalian tembange jaran lumping. Punten-punten sing nontonnya ayo mangga bari disawer jarane. Ayo jarane pada disaweri. Kanggo mantan majikan jenok Mimiriki disenggol. Mimiriki. Nok Cantika majikan Nom. Nok Cantika majikan Nom. Karena majikan tuan ajak kelalen. Mas Agung sing di WC Project disenggol Nok. Ampun. Yang punya WC Production. Ayo si nontonnya pada disawer jaran lumpingnya. Jaran lumping. Dudu jaran beneran. Tapi jaran bohongan. Iya. Spesial buat majikan. Ayo kanggo sedulurnya majikan disawer jaran lumpingnya. Sedulurnya majikan jarane disaweri. Jaran lumping sing dadi kesurupan joget loncat-loncatan. Dalal-dalal majikan sayang bari din muda. Ora bakal doyan api. Jaran lumping cuma doyane beli. Ayo Mas Wawan disawer Mas Wawan. Joget asik. Manggut. Apa maning karo musik dangdut. Apa maning lagunya pengen dicengking jenok. Spesial buat yang punya depan sayang. Lumping ora bakal doyan amping. Jaran lumping cuma doyane beli. Manggut sawerane tambah akeh tambah rame. Asik-asik.
manggut apa Manggut. maning karo musik dangdut. Pasti dong. Masih bersama Baridin Muda WJ Project. Jaran lumping ora doyan beli, jaran lumping cuma doyane duit. Masa sih nok? Manggut Manggut. sawerane Sawerane. tambah akeh tambah rame. Asik. Aha. Spesial buat Ayo majikan disawer saya. carane JK. Jaran Jaran lumping lumping. dudu jaran beneran Budu. tapi jaran bohongan. Yoi. Ah ah ah. Dala Ayo. Disawer carane hitung-hitung disawer hiburan. disawer Ayo. disawer. Jaran lumping ora bakal doyan amping. Masa sih? Jaran lumping cuma doyane beli. Aduh. Joget asik Joget asik. manggut Manggut. apa maning karo musik dangdut. Uye. Jaran lumping ora bakal doyan amping. Aha. Jaran lumping cuma doyane duit. Idi. Joget asik Asik joget. manggut Manggut. apa maning karo musik dangdut. Spesial buat Baridin Muda WJ Project, buat yang punya depan. Jaran lumping ora doyan amping, jaran lumping cuma doyan beli. Siksa were. Spesial buat jaran lumping. Bu, jarannya disawer Bu. Alhamdulillah.